Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhirahu ala kulli dini karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Subhanallahi alim al ayah. Winantu sagung pakurmatan kunjuk dumateng para alim, para ulama ingkang tasah kula takdimaken. Kunjuk dumateng sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang kasepuhaken, ingkang dhat kinabekten, ingkang kula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun Rama Yai, Rama Yai Haji Ahmad Ulinuharosi, pengasuh pondok pesantren Temulus Mantingan ingkang kula bektosi. Kunjuk dumateng panjenenganipun Habib Syekh bin Nuh Al Haddad saking Surakarta ingkang tansah estu-estu kula takdimi. Kunjuk dumateng panjenenganipun Sahibul Hajat, panjenenganipun Bapak Sunar Ibu Dewi ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng pangemban pangembating praja satriyanipun negari, dumateng Bapak Kepala Desa sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek Kecamatan Sini ingkang utawi ingkang mewakili, ugi panjenenganipun Bapak Kuramil ugi ingkang mewakili ingkang tansah kula hormati. Ugi mboten kata lempen dumateng Bapak Ibu sedaya para jamaah ingkang tansah kula hormati ugi. Sadèrèngipun kula matur nglajengaken atur punapa ingkang dados dawuh ingkang kula tampi saking sapanjenipun Sahibul Hajat wonten dalu punika. Langkung rumiyin semoga nuwun kula dherekaken ngaturaken puji dalah syukur dumateng asal dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan karahmatan taufik hidayah so inayahipun, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jasmani lan rohani, sehingga kula saha panjenengan sedaya Allah taksih ngeparangaken kempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Sahibul Hajat panjenengan Bapak Sunar Ibu Dewi. Alhamdulillahirabbil alamin kula lan ingkang dikawontenan sehat boten wonten alangan setunggal punapa. Selawat lan salam monggo sarang-sarang kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sholli wa barik alaihi. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun cathet, dipun golongaken dados umatipun Kanjeng Nabi ngantosan Nabi syafaat so pitulunganipun min lahi saking alam dunya ngantos ing yaumul kiamah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu rahimakumullah, sepindah kawula mawantu-wantu nyuwun agung isih samudra pasami dumateng para rawuhanipun awit kawula kumawantun gempil kamartikan panjenengan sami
ingkang katemben wawan pangandikan kandhi eca lan sekeca kawula sigret sautawis awit kawula gemban cecibahan saking sawetipun kajat supados ngaturaken rantapane hati coro walimatul aqiqah wonten ing dalu punika mangke. Dene hati coro wonten ing dalu punika mangke panjen sedaya badhe midhangetaken utawi nderek munajah rotibul hadad ingkang badhe dipimpin panjenipun Habib Syekh Binnu Al-Haddad. Pramila monggo sareng-sareng kita sedaya tansah hambu didaya supados manah niki saged ayem tentrem. Pramila badhe kawula teraken rantapane hati coro prasajan dalu punika. Hati coro ingkang langkung utami inggih menika pembukaan. Lajeng kangko kalih sambutan. Sambutan ingkang kos pindah inggih menika atur Pambagarjo Basuki saking panjenipun sawipun kajat panjenipun Bapak Sunar Ibu Dewi panjenipun mboten kuwa matur saking Bombong lan bebeki manah wonten dalem menika nyuwun gungang dumateng panjenipun Bapak Kepala Desa Desa Pandansari. Dene ingkang salajengipun sasampunipun hadicara atur pambagyo kalajengan hadicara ingkang sak candhakipun inggih menika munajah rotibul hadad saking panjenipun Habib Syekh Binnu Al-Haddad. Sasampunipun munajah rotibul hadad sampun paripurna kalajengan hadicara ingkang estu kita tenggo-tenggo sarengan nggih menika tausiah walimatul aqiqah saking panjenipun Rama Kyai Haji Ahmad Ulinu Harosi pengasuh pondok pesantren Tembulus Mantingan plus ketua Nahdlatul Ulama Kabupaten Ngawi. Hati cereng asa jengkum nggo doa lajeng penutup. Mekaten para rawuh sami menggah hati cero ingkang sampun karakit tining sedaya keluarga kawula teraken mugi-mugi punapa ingkang hajat kenyatanipun Bapak Sunar Ibu Dewi ngoten tasokan nggih menika pindah munajah rotibul hadad kalajengaken walimatul aqiqah putra ingkang dipun aqiqahi mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin ya rabbal alamin. Panjenipun anak Mas Galuh Kurniawan putra pertama saking panjenipun Bapak Sunar Ibu Dewi mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh tasah bekti dumateng tiyang sepuhipun kekalih bekti dumateng negari uga bekti dumateng agami ingkang dipun rasuk. Dene ingkang salajengipun perawuh kangge nyingkat wekdal wonten dalu punika monggo sareng-sareng kita awiti hadicara wonten ing dalu punika. Kali kawitan sumangga Bapak Ibu kalau dereken Mas Umul Kitab Suratul Fatihah ila hadinya hajatin Bapak Sunar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Matur suwun menggah surat wawasan suratul Fatihah mugi-mugi saged dadosaken rancakipun hati coro wonten ing dalemika mangke purwa ngantos madya tansah mangke rahayu wilujeng boten wonten alang sedengar punapa. Dene ngasalipun perawuh nganti acara ingkang angka kalih nggih menika atur Pambagyo Harjo Basuki saking panjenipun Sohibul Kajat panjenipun Bapak Sunar Ibu Dewi panjenipun boten kuwawa matur wonten ngarsanika sami saking Bombong Lampu Kemanah panjenipun nyuwun gungan dumateng Songsong Agung Desa Wonosari dumateng panjenipun Bapak Waki Hartanto Sasono Pangandika kawula aturaken sak cekapipun semoga nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Konjuk dumateng para pinisepuh, sesepuh soho aji sepuh ingkang satuhu kawula bekteni. Konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Habib Syekh meskipun dereng rawuh ingkang tansah kawula hormati. Bapak Mubalek ugi ingkang tansah kawula hormati meskipun ugi dereng rawuh Bapak Kapolsek, Bapak Koramil atau yang mewakili ingkang tansah kawula hormati Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh ingkang tansah kawula tresnani. Nggih saderengipun kawula nglajengaken atur monggo kita sareng-sareng tansah ngunjukaken arau syukur kita dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Nggih karana nikmat saha hidayahipun ingkang kaparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing dalu punika kawula dalah panjenengan sami saged makempal silaturahim saged hanggerawi punapa ingkang dados undanganipun kadang kula anem. Nggih menika Bapak Sunardi dalah Ibu Dewi bilih kula lan panjenengan tansah pinaringan sehat mboten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang nomor kalihipun selawat dan salam monggo kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ing binjangipun kula dalah panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun utawi pitulunganipun binjang wonten ing yaumul akhir mangke Allahumma amin. Dumateng para rawuh ingkang tansah kawula hormati nggih saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun khususipun dumateng Bapak Sunardi lan umumipun dumateng para rawuh sedayanipun mbok bilih kawula piniji saking panjenenganipun Bapak Sunardi utawi kala wau saking Bapak Pranoto Hadicara niki mau rodok bimbang alias rodok bingung sik dhewe iki jarene aku kok sing keri iki Pak Wonosari
Lah nang jero dadak der. Bingung ya aku. Ki sing ndi tejane aku ngono. Apa Pandan Sari apa Wonosari aku ya nyarah, ditane ya der. Aku kalah gak apa-apa Pak Ngowo apa jeneng angkelku ganen ngono kuwi. Lah aku yo mangkat grekal ngono kae. Bismillah, kula saderengipun nggih. Napa niku nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng para rawuh sedayanipun. Mbok bilih kawula pinuji saking panjenenganipun Bapak Sunardi dalah Ibu Dewi supados matur sawetawis dumateng ngarsa panjenengan sedaya ngaturaken punapa ingkang dados niat lan hajatipun. Ingkang nomor sepindah panjenenganipun Bapak Sunardi dalah Ibu Dewi lumantar kawula tansah ngaturaken kasugengan utawi sugeng rawuh ugi dipun sekecakaken anggenipun sami pinarak lelenggahan kanthi mardu mardikaning panggalih. Kaping kalihipun inggih mbok bilih kanthi karawuhan kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Sunardi dalah Ibu Dewi boten saged nyediaaken papan palenggahan ingkang sekeco menggahipun pasugatan ingkang kirang miraos pramila Mas Sunardi dalah Ibu Dewi lumantar kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun unjukan utawi pasugatan ingkang sampun katur dumateng ngarsa panjenengan sedaya katuran ngerahabi sak sekapipun. Ingkang nomor tiganipun bilih wau sing gati panjenenganipun Bapak Sunardi dalah Ibu Dewi wonten ing dalu punika ngaturi rawuh kula lan panjenengan sedaya kula lan panjenengan sedaya dipun suwuni pandonga nggih dipun suwuni doa restu ingkang sae saha wilujeng ing mangke ugi sareng-sareng maos nggih punika Radhibul Haddad ingkang dipun pimpin kalian Habib Syekh lah kanthi kusuk kanthi ikhlas niatipun hangikoi putronipun kakung ingkang nami Galuh Kurniawan nggih niatipun wonten ing dalu punika ngakekoi putranipun ingkang nami Galuh Kurniawan pramila kanthi sedaya pandonga kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi putra ingkang dipun hakekoi panjenenganipun Dimas Galuh Kurniawan ing binjangipun dadosa putra ingkang soleh nggih putra ingkang bekti dumateng tiyang sepahipun kekalih dumateng tangga tepalih migunani kanggenipun masyarakat negari tuwin agami Allahumma amin. Nah niki naminipun hakikoh nggih cinoro ajaranipun Islam atas kurulan panjenengan niki mboten kali ngentosi Bapak Mubalek hakikoh niki menawi jenengan saged jenengan gada putra ngelahirke umur seminggu nah niki dipun hakikoh nek kakung belah kambing kalih nek putri setunggal ngeten lah niki para jamaah para rawuh mbok menawi di emot-emot aku wis diakekoi purung yo lah nek wis kadung putu buyut apa yo oleh angsal mawon niki kedah pokoknya sak mampune nek jenengan gadah putra umur istilahipun 7 dina nek orang pitung dino wadusi urung gede ya gen 6 sasi nek 6 sasi urung pitung tahun ya oleh seket 5 tahun lagi diake kau jenengan ya pareng kudu ya namini pun yang buatan kalian itu apa nge pardu kipayan apa Pak Amin katanya pokoknya hakikoh ki setengah ki wajib lo ibu-ibu napa bapak-bapak ingkang dereng dipun akikoh diling-iling aku diundang ya rapopo nek kakung nek piantun kakung niku mbleh mindo kalih nek putri setunggal umur gak terbatas penting ora kedisian sowan dumateng asanipun Gusti Allah diling-iling sapa sing rung diakekoi gak sae sin mosok umur 89 diakekoi lah piye
kuwate lagi 29 tahun. Nah niki napa niku naminipun akekoh la pramila wonten ing dalu punika niatipun Bapak Sunar anggenipun anggekohi putranipun Mas Galuh Kurniawan kanthi sedaya pandonga kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi napa ingkang dados panuwunipun Bapak Sunar didalah Ibu Dewi tansah dipun keparangaken wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para rawuh ingkang tansah kawula hormati panjenenganipun Bapak Sunar didalah Ibu Dewi matur agunging panuwun dumateng para rawuh sedayanipun kanthi sedaya pambyantu panjenengan sedaya nggih awujud ego pratikel bau suku nggih bondo arto nggih ingkang sampun kabiyantokaken dumateng Mas Sunardi mriki sak keluarga sehingga saged ngringanaken punapa ingkang dados bebanipun pramila saking panjenenganipun Bapak Sunardi sak keluarga mboten saged bales punapa ingkang dados ngamal kesaenan panjenengan sedaya. Nggih sagetipun hanamung nderek nenuwun ndedonga dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya ngamal kesaenan panjenengan sedaya ing benjangipun tansah pikantuka leliru saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para rawuh ingkang tansah kawula hormati nggih mbok bilih saking kula mboten perlu kula panjang lebaraken kalih antarantos panjenenganipun Bapak Habib Syekh kalian Bapak Ustadz utawi Bapak Mubalek pramila mbok bilih ing mangke acara wonten ing dalu punika sampun paripurna sampun karampungan pramila ing mangke wekdal kasumanggaken dumateng para jamaah sedayanipun mbok bilih para jamaah sedayanipun taksih kersaken lelenggahan wewungan wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Sunardi sak keluarga tansah dipun tampi matur agung panuwun lan bebilih para rawuh sedayanipun ing mangke genah sampun saya sampun ngantuk badhe ngesaken kundur saking sedaya keluarga hanamung diarahaken sugeng kundur mugi-mugi kanthi kundur kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan rahayu slamet ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Nggih mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun kanthi panutupe ngatur wabillahi taufiq walhidayah waridha walinayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakatan kula wau Bapak Ibu sedaya menggah atur Pambah Kyarjo Basuki sampun paripurna. Ternyata Mas Sunar duwe lurah loro. Dawuh sing kula tampi Pak Kepala Desa Wonosari yang terah aene Wonosari nggih. Tibake sing metu Kepala Desa Pandansari alhamdulillah rabbil alamin nggih lurah kula niku kok. Nggih matur suwing panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Lurah ingkang sampun kepareng medhar sabda pinangka julih sarira saking panjenenganipun Bapak Sunar Ibu Dewi sampun kaleksanan mugi saged natesaken kathahing tambahing pangertosan kula lan panjenenganipun. Nggih nganti ati joring asalajengipun jenjen pun langsung munajarat burhadat ananging panjenengan Habib Syekh bin Wahadat sampun dereng rawuh kangge miyak sepining swasana wonten ing dalu punika dumateng grup hadroh Darut Taukid kalau semanggaaken menika tiket swargane dibuka Mas. Dadi gen padha mlebu swarga sampeyan. Monggo tiket swarga digarap kangge ngregengaken swasana wonten ing dalu punika. Monggo nuwun. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma salli ali. Swarga tansah mengonangi Jawa Sakit
sapa wae sing kuat imane lan becik amane rikala urip ana donyane ya imam arlos Yeah.
Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Salam Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Maulaya salli ala habibika al-Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabika al-Mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabika al-Mujtaba. مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونال مدح محمد وابا بكر الصديق خير سيدي سيد الخلفاء نرجو من فتن المولى أن يحلنا بالسيفا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى يا ربي على نبيك المجتبى وأنا لست محمد عمر بن الخطاب مبشرا بالجنة وبالعدل شهيرا نرجو من فضل المولى أسلم Terima kasih.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi al-basir al-nadir wa siratul munir al-basir al-nadir wa siratul munir sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi utna kasih sayang mu padaku.